asik. Ayo, ayo, ayo. As. Yuk. Mingkar minggu ringu akarono karanan margi siwi asinawo resmining kidung asinupo asinukarto mereka rata-rata pakar giti aku praktikan agembek aji. Yo
kanca sing lagi ngendhan leren dhisik asine iki apa wis ana sing duwe kanca sing lagi nonton tak omongi asine iki raliyo kone dhewe ayo ayo kanca ayo kanca gotong royong nyambut gawe ayo kanca sing ayeno sing prasaja sing lagi ngandan leren dhisik sithik iki apa wis ana sing duwe kanca sing lagi nonton tak omongi sithik iki raliyo kone dhewe
po